Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma minkum oranana saking sira kabeh min ahadin utawi wong sawiji. Illa sayukallimuhu angin ayana ngadauh ing ahad. Rabbuhu sapa pangaran ahad. Laisa bainahu oranono bainahu ing dalam antarane ahad wa bainahu antarane Gusti Allah tarjumanun. Opo ayana juru bahasa. Bayan dulu maka ningali ieu si ahad aymana ing belah tangan minhu saking si ahad ingkang belah tangan minhu saking si ahad. Palayara maka orang ningali ieu si ahad ilama angin amal kodama kang ngalakoni ieu si ahad ingma. Wayan dulu ahad as'ama ing belah kiwi minhu saking ahad. Palayara ahad ilama angin amal kodama kang dingin ieu si ma kang gus ngadinginkeun ieu si ahad ikma. Wayan dulu lan ningali ieu si ahad baina yadai ing dalam arape ahad. Palayara maka ningali ieu si ahad ila nara angin ing neraka tilka wajihi ing dalam arah-arah wajahe si ahad. Pataku maka beciku di siraan nara ing neraka walau bisiki tamrah sanajan iku sabelah siki korma. Innallaha ta'ala yagoru ikut curiga atau timuru ya Allah wagoy rotu utawi timurune Gusti Allah taala ayate iku yen tak migawe almaru sapa wong sawiji maing barang haram kang haram pun Allah sapa Gusti Allah taala alih ngatas ma adar surabi piroja iku tetep ing dalam martalakeun ngarap-ngarap rahmat Allah wal amal lan akeh pengharapan. Kalau Allah ta'ala kuliah ibadi hamba ing pira-pira hamba ingsun alladzina asrafu tegas wong akeh asrafu kang lewihan ya si alladzina lan pusi alladzina latak natu ojo putus asa sira kabeh min rahmatillah innallaha yaghfiru Allah adzunuba ajami'an laisa kabeh innahu Allah wa ya Allah al-ghafur kang akeh ngampura rahim tur kang welas. Wa qala ta'ala rahmatu ta rahmat Allah wasiat iku kang luas tawa kang ngaliputi ya rahmat kula syai'in saban-saban sawiji. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ucap ing lapad man syahida uta sapa wong nekadkeun isiman alla ilaha illallah wa la syarikalah Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullah hamba Allah wa rasuluhu Allah wa kalimatu lan kalim Allah alqaha kang nibaakeun Allah ing kalimah ila Maryam wa ruhun minhu saking Allah wa anal jinna ta'lan satune surga hakun niku kang hak wa narulanar hakun iku hak adoh maka manjingkeun ing man Allah sapa Gusti Allah jannata ing surga alama ing atase barang kana kang ono ieu si kang tinemu ieu si man kana kang ono ieu si man minal amali baina sing amal. Man syahida ta sapa wong nekatkeun ieu si man alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul haram maka haram pun Allah sapa Gusti Allah ing atase man ana ing neraka man jaa utawi sapa wong jaa nekan ieu siman bil hasanati palahu maka kepada siman asram salih utawi 10 pira-pira misil hasanah wa al azyadu atawa tambah-tambah ya asyru amsalih. Wa man lan wong jaa maka ieu siman ngalakoni nekakeun siman bisayati kalawan kalaan pajaza usayati maka ta babalase kalaan sayatu misluha iku kalaan misluha misile ieu si sayat. Agpiru atau ngahampura ingsun agpiru berarti tadi dia azyadu atau muwih ingsun ya. Waman taqarraba utai sapa taqarraba iku marakakeun isiman mini saking ingsun sibron kalawan sejengkal taqarrabtu maka marakakeun ingsun minhu saking siman diraan kalawan sesik. Waman taqarraba man mini saking ingsun diraan ing sejengkal taqarrabtu maka marakakeun ingsun minhu saking siman bahan ing sadepa. Waman atani nekan ieu siman ing ingsun yamsi hale lumaku ngancet ieu siman ataituhu maka nekan ingsun ing man harwalatan hale lumpat. Waman dan wong lakian kang nepungan ieu siman ing ingsun bikira bil ardi kalawan ngagawa sapinuhe bumi khati'atan apane dosane la yusriku kang ora ana ngamusyrikeun ieu siman bi kalawan ingsun sayani sawiji-wiji laki tuhu maka bakal nemuaken ingsun ing man bimisliha kalawan saumpama khati'at magfiratan ing ampunan. Lama khalaqa samangsa midamel Gusti Allah ka ing makhluk kataba maka mastikeun ya Allah fi kitabing dalam kitab Allah bahwa maka ta kitab indahu iku tapi saning Allah pakal arsing dalam sadukul aras
Inna rahmati satone rahmat ingsun galabat iku ngalindi rahmat kedebing bebenan ingsun wa riwayatin ning tetep dalam riwayat sahih sabiqat gosbi utawi lapad sabiqat mayunan rahmat godbinya ing benda ingsun. Inna Allah ta'ala mi'ata rahmati opo ono 1011 anjalan nurunkeun ya Allah minha saking mi'ata rahmatan wahidatan ing rahmat kang sawiji bainal jinni lan antara jin wal insi lan manusia wal bahaim raja kaya wal hawami lan kegerematan fabima maka kalawan ayeuna makalawan rahmatan wahidatan ya ta'atapuna silih mikawelas isi kabeh wabiha kalawan rahmatan wahidatan ya tarhamuna silih mikasi isi kabeh wabiha rahmatan wahidatan tak tipu welas al wahsyu opo satolinghas ala waladiha ing atase anake ieu wahsyu wa khalulan ngahikeun ya Allah taala tis'a wa tis'ina ing 88 rahmatan apane rahmat yarhamu mikawelas ya Allah biha kalawan ayeuna tis'an wa isnanan tis'an wa tis'ina ibadahu ing pira-pira hamba Allah yaumal qiyamah. Al-darsul khamis bitawakal nyuwun tawakal ala Allah ta'ala qala ta'ala alladzina qala kumanas utawi ngakai ngucap lahum kadais alladzina nasu sapa manusia ngucap minan sasatune manusia qad jamai ke teman-teman ngumpulkeun dinas lakum kadais sira kabeh pasyauku maka wadi sira kabeh ing ayeuna pasyau maka wadi sira kabeh ing nas fazadahu maka muhi ya Allah ing nas imanan ing keimanan wa qalu lan ngucap ya nas hasbuna nyukupi ingsun Allah sapa Gusti Allah wa ni'mal wakil lan iku sabecik-becik sapa dat kang dipasrahakeun ka Allah pangkolabu maka babalik ya sinas binikmatillahi kalawan ngagawa nikmat minallahi saking Allah wa padlin lan ngagawa padha lam yamsashum kang ora ngenani ing ayeuna nas suuna pokalaan wa tabaulan mengikuti yasinas ridwana ing ridwan Allah kariduan Allah wallahu ta'ala Gusti Allah dzul palalim iku kang anduene kaluberan kang agung padha kang agung qala tawakal sira alal hayy ing atas zat kang maha urip adila yamutu kang ora ana bakal mati aladi wa qala ta'ala Allah maka ing atas Allah tawakal sira al mukminin sapa wong mukmin wa qala ta'ala fa iza azamta maka tatkala ngajam sira patawakal maka becik tawakal sira Allah wa qala ta'ala wa man utawi sepong tawakkal iku tawakal isiman Allah fa huwa isiman hasbuhu iku kang nyukupi iman maka utawi ya Allah hasbuhu iku kang nyukupi iman wa qala ta'ala innamal mu'minun pastine utawi mukminin alladzina iku akhidah dukira tatkala den tutur Allah sapa Gusti sebut Allah sapa Gusti Allah wajilat maka ayeuna ngageter kulubuhum sapa pira-pira hatene alladzina wa idza tuliyat tatkala den bacaakeun alaihim ing atas alladzina ayatuhu opo ayat Allah zadatuhu maka muhi keimanan ya ayat ing alladzina make kawidi zadatuhu maka muhi ya ayat ing alladzina imanan ing imane wa ala rabbihim lan ing atas pangerane alladzina yatawakkaluna pasrah sira kabeh wa qala Rasulullah sallallahu uridat dan ayeuna pentong diasongkeun ala ing atas ingsun ulama sapa pira-pira umat kang kuno para itu maka ningali ingsun nabi ale ingkang jeung nabi wa maha lan ikut semata nabi ruh hayatu utawi golongan kang satitik wa nabiyu lan nabi lan ing nabi wa mahu lan ikut semartane nabi arojulu tayong lanang sawiji wa rajalin lanang loro wa nabi lan ing nabi laisa ora nono mahu semartane nabi hadun sopong sawiji idrupia tegane rupiah dan aina tingalikeun lika dua ingsun saudaun adim opo golongan kang akeh sawadun adim opo golongan kang akeh padanan tu makanya ka ingsun nahuming satuna ieu si sawad umat ingsun pakila maka diucapkeun lika dua ingsun hada utawi ikilah iki ruhayat Musa iku umat Nabi Musa wa qaumuhu laiku Nabi Musa wa qaumuhu lan kaum Musa walakinan anduru tetapi ningali ingsun ilal upuk maring pajajahan panador tu maka kade kae ningali ingsun faidan maka ing dalam ari kala iki nador tu sawadun adim utawi
ono golongan kang pohara. Pakila maka diucapkan di kadu ingsun apa lapad undur ningali sila ilal upukil akhar maring pajajahan kang waneh paida maka tatkala ayana ningali undur sawadun adim utawi golongan kang pohara. Pakila maka diucapkan di kadu ingsun apa lapad hadi utawi ikilah iki sawadun adim ummatuka iku umat sira wa ma'ahum nalikudab samartani umat sabuna alpan utawi 70.000 yaduhuluna kang bakal manjing isi kabeh ajanata ing surga bigeri hisab wal azabin lan den sisa semanado maka kari-kari tangi ieu Kangjeng Nabi pada khola maka manjing ieu Kangjeng Nabi manjilahu ing nggone Kangjeng Nabi pakhodo maka nyarioskeun ana susapa manusia piula ikal ladina ing dalam golongan wong akeh yaduhuna kang manjing si aladina aljannata ing surga bigeri sabul azab pakola badu sapa ngucap setengah maka ngucap sebagiannya ieu si aladina pala lahum buah ieu si aladina ikung akeh sahibu kang ngarewangi ngaladina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala baduhum alladina fa'alahum maka manawa isi aladina ikung akeh ulida kang dilahirkan isi aladina fil Islam dalam Islam walam musyrik maka orang yang musyrikin isi aladina billahi Allah wa daqalu nutur isi aladina syaing pira-pira perkara fahraja maka matu alai ngatasé nas tawa aladina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala maka ngadahu ya Rasul malladzi takhuduna fihi ing opo barang kang nyaritakeun sira fihi ing dalam alladzi fa akhbaru maka nyarita ngawartakaken ieu nas ing Kangjeng Nabi faqala maka ngadawi Kangjeng Nabi hum utawi si alladina ikung akeh layarkuna kang ora nono murih ngajampe si alladina walayas tarkuna lan ora nono punta-penta tarkuna menta-menta si alladina walayatatayyaruna lan ora nono turah taroh si aladina wala robina ning atase pangeran aladina tawakkaluna iku pasrah si aladina pakoma maka ngadeg kukasatu ibnu Muhsin sopo kikusah kambo tenang Muhsin wal kang ngadau si akasah ngadau muga-muga ngadoakeun Tuhan Allah ing Gusti Allah aya jalini ing yen tang ngajadiekeun ya Allah ing ingsun minhum setengah saking alladina wakala maka ngadoa kang Nabi anta utawi sira minum iku setengah saking alladina suma koma maka kali-kali ngadeg arajulun sepong lanang akhir kang wone faqala rajul akhir kudu muga-muga ngadoakeun Tuhan Allah ing Gusti Allah jalani Allah ing ingsun minhum saking alladina pokona Nabi sabaqatus ngadingini ing sira biha kalawan doa akasatu sapa ki akasah adar susadis bi alamatil hubi dalam mertalakeun ikutin dalam mertalakeun ciri cintanya Allah taala lil abdi Allah taala kul ngucap sira ing tungtung lamun ana sira kabeh tibun ikin dikedeman sira kabeh Allah ing Gusti Allah patabiun maka mengikuti sira kabeh ing ingsun yuhibbi maka bakal mika cinta ing sira kabeh sapa Gusti Allah yaghfir Allah lakum kadhi sira kabeh dunubakum sira kabeh Allah ta'ala Gusti Allah gopuniku kang akeh ngampura taring tur kang las wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala qala iku ngadawi ya Allah man ada utai sapa wong ada ngamusuhi yasiman likade ingsun walian kena arah wali sawiji Faqad adantu maka teman-teman awal baru ingsun ing siman bil harbi kalawan merangan wa mata korobalan ono gawe paparak ilaya mari ingsun abdi sapa hamba ingsun bisa ing kalan sewiji ahabak kang leuwih demen isi ahad si abdi ilaya mari ingsun mimanit tarodtu tinimbang saking barang kang mardukeun ingsun ing mak alaihi ing atas si abad wa ma yazalu lan ono lagi gingsir abdi sapa hamba ingsun ya taqrabuna iku gawe taqrub ya si abad ilaya maring ingsun binawafili kan pira-pira sunat hatta ibu sehingga mika demen ingsun ing abad fa iza ahbabtu maka tatkala demen ingsun ing abad kuntu maka ono ingsun samuhu iku pangupinge ieu si ahad abad
alladzi yasmau kang ngadangukeun ieu si abad bihi kalawan alladzi wa basaruhu lan dadi paningalina abad alladzi siru kang ningali ieu si abad bihi kalawan alladzi wa yadahu lan dadi panangan si ahad alladzi yatisu kang nyabok ieu si abad biha kalawan yad warijlahu lan dadi sikile ieu si abad alladzi lamsi kang lumaku ieu si abad biha kalawan lati wa idza sa'atan lan kata tatakon ieu si abad ing ingsun atau ituhu maka bakal maparin ingsun ing abad wala innis ta'ada lan lamun tahayen wala in lan yakti lamun murih pangraksa ieu si abad ing ingsun pilih wala ista'ada pi'an yakti lamun murih pangraksa isabad ing ingsun la uizannahu maka yakti bakal ngaraksa ingsun ing abad innallaha ta'ala idza ahabai kutat kala cinta ya Allah abdan ing hama sayjida maka manggil ya Allah jibril faqala Allah inni uhibbu mikadaman ingsun paning kipulan pahibu maka mikadaman sira ing pulan payuhibu maka mikadaman ing si pulan Jibril sapa Jibril simadi maka kari-kari ngundang Jibril pisaming dalam langit payakul Jibril innallaha yuhibbu Allah pulan ing kipulan mana Kak Fa uhibuhu maka mikadaman sira kabeh ing pulan payuhibuhu maka mikadaman ing si pulan alus sama sopalisa alingit sumayodo maka kari-kari den ayana maka den telehakan lahu kade si abad al qabul apa penerimaan pil ading dalam bumi maka payudo maka dijamin lah lahu kade si abad al qabul apa penerimaan pil ading dalam bumi wa idza abgalan tatkala ngabunukeun ya Allah abadan ing abad sayjida maka ngundang ya Allah Jibril payakul Allah ini satu ning begini mikadaman isun paning kumpulan fa abgidu maka bendu sirahu ing pulan ya begitu maka mikadambu ing pulan Jibril sapa Jibril sima yunadi Jibril fi alisama innallaha yughbidu Allah pulan ing pulan fa begitu maka bendu sira kabeh ing pulan summa tudau maka kari dijimata maka kari dintalahkeun lahu kadue abad al bagdo opo ngabanduan fil ading dalam jero bumi ada susabi fi padati talabil ilmi kalau talakul hal yastawi ladina ya'lamu kul ngucap sira Muhammad hal yastawi anata akur aladina sepong ake ya'lamuna kang berilmu isi aladina kang dua ilmu isi aladina waladina wakala ya'lamuna kang alana berilmu isi aladina wakala talayar pa'u bakal ngadukurukeun Allah sepugus Allah ladina ngok akeh amanu kang iman isi aladina mingkum saking sira kabeh waladina akeh utul ilma kang den aweh isi aladina ilmu darajatin ing pira-pira darajat wa qala ta'ala inama yasa pasti nyebut di Allah insyaallah min ibadi saking pira-pira hambane Allah al ulama sapa ulama wa qala sallallahu alaihi wasallam yuridillahu bihi khair ing bagus cepat bihu maka mapare maka nuntut ngarti ya Allah ing iman bidini dalam masalah agama masaluma bahasanya utawi seumpamane barang kang ngutus ing ingsun Allah sapa Gusti Allah bihi kalawan ma minal huda bayane saking pituduh wal ilmi lan ilmu kama salil geisi iku sifatane hujan asoba kang ngenani ya guys adon ing tanah pakanat makono min saking arad taibatun apa golongan taibatun kang bagus qabilat kang narima ieu si arad alma ing banyu pan batat maka nyukulkeun ieu maka sebab diantan nyukulkeun ieu si arad alkala ing jukut wal usya lan jukut al kasira kang akeh wakana lan ono min saking ayana arad ajadibu opo kang ora ana subur amsakat kang ngaker ieu si ajadib alma ing banyu panapa maka ngamanfaatkeun Allah sepugus Allah biha kalawan ajadib anna saing manusia pasaribun nas min saking arad wasaqau lan nyirami nyuburan yesi lan subur yesi nas wa zara'u lan tatanduran yesi nas wa sobalan nganani yesi gaos taipatan ing golongan min saking arad uhra kang woneh inama hiya pastine utawi yesi arad ki alun iku kang ayana iku kang ayana gundul latum sikuhu ora nono nahan
orang bisa nahan si arod maning banyu laten bitu nana nyukulkeun si arod kalan ing jukut padzalika maka utawi kila iki mankur masaluman iku sifatane wong pakuha kang arti si man pidina ing dalam agama Allah wa napaul ngamanfaatkeun Allah iman ma ing barang bahasane kang ngutus ing sirallahu sapagus bihi kalawan ngagawa ma pahalima maka uninga yesiman wala malan ngamalkeun yesiman wa masaluman lan misile wong lam yarpa kang ana ngangkatkeun yesiman bidzalika kalawan ikilah iki ma bahasani arasa ing sirah walam yakpal narima yesiman hudaing pituduh Allah Allah diursila kang diutus ingsun bihi kalawan alladi warawal ngayatkeun syehni sapa guru ra'an Sahal bin Sa'ad anna nabiy satu nekang nabi sallallahu alaihi wasallam li ali kadai sedina ali pawallahi maka demi Allah la ayah dia yakti utawi maparin pituduh Allah sapa Gusti Allah bika kalawan sira rajulan ing lanang waidan kang sawija kinan iku leuwih bagus la kadai sira min khumrin na'am tinimang saking kahirupan kang mewah baligu namakaken sira kabeh ngemakeun sira kabeh eni saking ingsun walau ayatan sanajan iku saayat wa hadisu lan nyaritakeun sira kabeh an Bani Israil saking Bani Israil wala harajalan ana karupa kana tawados iku maujud wa man lan ayeuna utai sopong kadzaba iku bohong isiman alai ngatasé ingsun mutami dan halai maha pal ya tabawa maka becik cewis isiman maka doing gondodo isiman minanar man salah kau sopong ngambah isiman tarikan ing dalan ngatami sukang orang nyuprih isiman pihi ing dalam tarik ilman ilmu sahala maka gampangan lu sopong selo isiman tarikan ing dalan ila jannah dan susamin dilalati dalam nuduhkeun kabagusan wa du'a lan ngajak ilal huda maring pituduh wa ta'awan lan silih nulungan ala birri ing atase kabagusan wa taqwalan takwa kalau ta'ala ud'u ngajak sira ila sabil rabbiki maring dalan pangeran sira bil hikmati kalawan bijaksana wal maidati lan pitutur al hasanati kang bagus wa qala ta'ala wa takunan becik ono sira mingkum iku setengah saking sira kabeh umatun sapa umat yad'u kang ngajak si umat yaduna kang ngajak si umat ila khairi maring khair wa qala ta'ala wa ta'awanu silih nulungan sira kabeh alal birri ngatas jalan kabagusan wa taqalan taqwa wala ta'awanu lan ojo silih nulungan sira kabeh alal ismi ngatas dosa wal udwani lan mumusuhan wa qala ta'ala wal asri demi waktu innal insana satuhune sakabeh manusia lapis khusrin yakti ku tetep ing dalam kerugian ila aladina angin wong akeh amanu kang iman isi aladina wa amilu aladina sholatin pira-pira masyad wa tawassau lan silih wasiat isi aladina bil haqi kalawan hak wa tawassau lan silih wasiat isi aladina bisa beri kalawan sabaran wa qala sallallahu alaihi wasallam mandalan nudukeun isiman ala khair fa ala umaka ikut tapi ngatas isiman mislu ajri utai misil ganjaran migawene khair mandaa ngajak isiman ilal huda maring pituduh kana maka ono lahu kita pada siman min ajri baina saking ganjaran mistu juriman iku samisile pira-pira ganjarane wong tabiahu kang nurut isiman ing mandaa layan kusunono sudah zalika wa iki ganjaran min ujurihim baina saking pira-pira ganjarane siman sayan ing saeutik oge wa manda aman ila dalalati kana maka ono lahu ka iku tetep pada siman minal ismi bayana saking dosa mistu asami opo samisil dosa samisil dosane wong tabiahu kang mengikuti yesiman ing mandaa layan kusu orang nono suda layan kusu kang orang nono suda yesidoraka ismun layan kusu anono sudah zalika opo ikilah iki dosa mina asami bayana saking pira-pira dosane siman dosa ening sawiji wa qala Allah ta'ala wa tubu tobat sira kabeh ilallah jami'an alaisa kabeh ayyuhal mu'minun eling-eling wong minun alakum mana sira kabeh tupliuna iku bagi sira kabeh wa qala ta'ala istaghfiru nyepri hampura sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh summa tubu maka kadika tobat sira ila kabeh ilallah ilaihi maring Allah wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubuh tobat sira kabeh ilallahi taubatan nasuhan kalawan tobat kang bener wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah taala yabsutu iku ngabeberkeun ya Allah yadahu ing pangampura Allah bilaili ing dalam waktu bengi lihat tuba derapan niat tobat musi punna nahari sapa wong kang migawe kaalaan ing dalam waktu siang
sutulan bakal ngabeberkeun ya Allah yadahu ing pangampurane Allah binahari ing dalam siang liatuba darapan tobat sumusi walaili sapa wong kang ayeuna migawe kaalahan ing dalam waktu malam hatta talu sehingga muncul samsu apa sarangenge min magribiha saking belah kulone samas mantabau tapi sapa wong tobat iku tobat isiman qabla itu ing dalam sedang nyanta muncul asam sapa sarangenge min magribiha saking belah maghrib samas taba maka narima Allah sapa Gusti Allah alaihi ngatasé mantaba ada rasul asifi padilatil wudu qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu idakum tatkala ngadeg sira kabeh ila salati maring salat pagsi ngadegeun sira kabeh la sati masal pagsi maka becikeun bebersih sira ngawasu sira kabeh wujuhakum ila qaulihi ta'ala ma yuridu ala ngarapan Allah sapa Gusti Allah itu dirapan tengah jadikeun Allah alaikum ngasakeun min harajin saking karupakan walakin jadi tapi ngarapan Allah itu hidup darapan yang tak ngecikakan ya Allah yang sira kabeh wa yutimalan nyampunakan ya Allah minimat ing nikmat Allah alaikum ing atas sira kabeh la'alakum sira kabeh taskuna iku syukur sira kabeh inna ummati satune umat ingsun yud'auna iku den undang ya si umat yaumul kiamah gurron muhajalin hare ayeuna hare nanya bercahaya arahine muhajalin tur kang moncorong suku lantangane muhajalin min asaril budu bayane saking labat pudu pamalis tatu wong kawasa yasiman mingkum saking sira kabeh teleng yang tang adawakeun yasiman guru tahu ing wasuhan rani ing ngawasuh rahine siman palyap maka becik migawe yasiman tablugu bakal tumeka alfiliyatu opo perhiasan minal mukminin saking wong kang iman ay sujablugu ing dalam sakira-kira nemekaaken alwudu apa wudu nyampurnaakeun alwudu nemekaakeun tidak tawado tatkala wudu alwal abdu sapa abad al muslim bukan muslim al mukmin pagosala maka ngawasu ieu si abad wajah ing wajah abad kharaja maka metu min wajhi saking wajah ieu si abad kullu khati'atin apa saban-saban kalaan nadoro kang ningali ieu si abad ilaiha maring khati'ah bi ainihi kalawan matane ieu si abad ma'al mai sumartane banyak o ma'a akhiri qatril mai atau sumerta akhir atau semerta tung keceretane banyu Paida gosala abad jadahing tangan onai abad haraja maka matumi yadih abad kullu syai'atin apa saban sekhutu khatiatin apa saban kalaan kanat kang ono yesi khatiat basatat ha iku nyabokan ing khatiat iku nyabokat ing hati-hati adahu apa tangane yesi abad ma'al mai sumatane banyu omal akhir atau sumerta akhir keceretan banyu faiza gosala ahad rijaling sikore ahad abadnya sikirorona abad harajat makamatu kulu syai khatiatin apa saban-saban kalaan masyaf kang ngalengkahkeun ing ayeuna khatiat rijlahu sapa sikil orona yesi abad mamai semerta de banyu o ma akhirati khatiat atau semertane akhir keceretan cai atau yarju sehingga matu yesi abad nakian halekang bersih minad junub ala eling adulukum anata oranono nuduhkeun ingsun ala adulukum anata durung nuduhkeun ingsun ing sira alama ing atase barang yamhu kang lebur yesi kang ngalebur Allah subhanahu wa ta'ala bi kalan ma al khataya ing pira-pira kalaan wayar paulan ngangkatkeun ya Allah bi kalan ma derajat ing pira-pira derajat qalu ngadawi sahabat bala mohon ya Rasulullah qala ngadawi Kangjeng Nabi isbagul wudu yaiku nyampurnakeun wudu ala makarihi ing atase waktu tiris pakasratul khuta lan ngakehaken ngalengkah ilal masjid mari masjid wanti dari sole lan ngente-ngente salat ba'da salat selesai salat bazalikum maka utawi ikila iki bazalikum maka utawi samodayana sira kabeh maka utawi samodayana kabeh ribatu iku dadi maka utawi samodayane sira kabeh ribatun iku dadi
pengawal Gusti Allah. Fadzalikum maka utawi sira kabeh, maka utawi samodene sira kabeh ribatun iku jadi pengawal Allah. At-tuhur utawi bebersih satul iman iku saparan iman. Mamingkum arana saking sira kabeh min ahadin utawi wong sawiji yatawaddo kang wudu yisi ahad fayusbik maka kari-kari nyampurnakeun isad al-wudu ing wudu sumaqala ahad asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illa putiat angin dibuka lahu kada isad ababus samah apa pira-pira langit pira-pira lawang surga asamina tukang dalapan dari hulu manjing isad min ayyiha saking dene janah saakar isi ahad mana ta surapi padati salat wal muhafadah ngaraksa ing atas salat al waidi lan ancaman asyadi kang banget ala tarki ing atas ninggah salat. Inna salata satune salat ana iku nyegai salat anil fahsya wal munkar wa qala ta'ala wa aqimu adegan sira kabeh salat ing salat patu zakat wa qala ta'ala wa mumiru ana parentah sira kabeh ila dia budak angin akibate dari perintah ibadah sira kabeh oleh Gusti Allah mulisina alilas kabeh lau kades Gusti Allah adina ing agama hunapa tur kang adina ing agama hunapa kang condong wa yukimul migawe sira kabeh lan wa yukimunas salat wa yukim lan migawe ye sira kabeh salat ing salat wa itu nekan sira kabeh zakat ing zakat wa zalika utawi kilai kimatkud dinul qayyim iku agama kang jejeg. Wa qala sallallahu alaihi wasallam umir tu dan parentah ing sunano katu ing arep yen tamarangan ing sunana sing manusia hatta yasadu sehingga nikah kedi sinas alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul yuqimu ngadegeun yeuna salat ing salat. Wa yuqimu yuqimu tadi teh wong akeh we nya kami gawe isi wong akeh salat ing salat turun ngawehi ieu si wong akeh yuqimu lan ngadegeun ieu si nas asalat ing salat wa yutun ngawehi si nas zakata ing zakat paida palu maka tatkala megawe ieu si nas zalika ing kilai kimadkur asomu maka ngaraksa ing nas maka ngaraksa ieu nas mini saking isun di mahum ing getih nas wa amalahum nas ila bihaqil islam angin kalawan hak islam wa hisabu mutawi hisabane nas Allah iku zat ngatas Allah adar susani isrun asani asyar fil adan kalau sallallahu lawalam ya'lam lamun tah ayeuna pada uninga ana susapa manusia ma ing barang pinida kang tetep ing dalam azan wasopi lan jajaran kang awal sumala majid maka kali orang nemu ieu si nas ila ayastahimu angin yen ta ngundi atau paheula-heula ieu si nas alaihi ing atase aina ma layastahimu maka yakti ngundi atau buru-buru paheula-heula ieu si nas alaihi ing atase si ma walau ya lamu lan lamun ta uninga ieu si nas ma ing barang pit tajhiji kang tetep ing dalam ayeuna salat dhuhur las tabaku maka yakti padi paheula-heula ieu sinas ilahi maring ma walau yalamu lamun tauninga ieu sinas maing barang pi atamati ing dalam salat asar wasubilan subuh la atau huma maka yakti pada nekani ieu sinas ing ayeuna atamah lan subuh walau habuan sanajan iku sabari ngesor al muazzinu utawi tukang azan atwalunas iku leuwih dawa-dawane manusia anakan apane gulune yaumul qiyamah ida samitum tatkala ngarungu sira kabeh nida ing azan pakulu maka ngucap sira kabeh kama yakul kaya barang kang ngucap ing ma al muadzinu sapa muadzin man qala ngucap ya siman hina ismung dalam nalika nguping siman anida ing azan ngucap Allahumma rabb da'wati tama wa salatul qaimati sayyidina Muhammad inil wasilatu wal fadilah basul maqama mauladi wa anta halat maka manjing atau halat maka pantas untuk manjing diri lau kadais iman sapati ingsun yaumul qiyamah man qala man hina yasmu man al muazzina ing tukang azan ucap asyhadu alla ilaha illallah wa la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billah
Rabban ing jadi pangeran wabi Muhammadin rasulan wabil islami dinan gupiro maka diharam pula lahu pada iman dan buhu pada iman. Adar susalisa asara pi padilati sawatul jamaah wala syamana lan ora maning lan sumawana il masjiding dalam masjid kala sallallahu salatul jamaah utai satu jamaah perikul utama min salatil fardhi tinimang saking sorangan bisabin kalawan 7 dan 20 darajatan. Salatul rajul utai salat yang lanang fil jamaah tinggal berjamaah tad upu iku bertikal-tikal iya si salat ala salati hingalahkan ing atase salat rajul pi bating dalam umah rajul. Wapi sukilan ing dalam pasal rajul khamsan kalawan 5 waisin 20 dipan apane tiklan. Wadalika utawi kilai kita dangit yatawa doa ikutat kala wudu iya si rajul pasana maka kadeke ngabagus kini si rajul al wudu ing wudu suma kharaja rajul ila masjid maring masjid layu rujuk kang orang ngetokaken ing aina rajul ila salatu an ngopo salat lam yahtu kang orang nono ngalangkah iya si rajul khotwatan ing langkahan sawiji ila rupiat angin didukurkeun atau diangkat lahu ka si rajul biha kalawan sebab khotwah derajatun apa derajat khutatan dilebur an husakin si rajul biha kalawan aina khotwah khotiatun apa kalaan faida sholah rajul lam tazal maka gingsir malaikat sapa malaikat usolli ikum mangentak jaluk hampura ya si malaikat alaihi ngatas rajul madamat selagi mayang ya si rajul fi musallahun dalam tempat salat ya si rajul tempat salat malam yudi selagi orang nono carita ya si rajul takulu ngucap ya si rajul malaikat takulu ngucap ya malaikat ngucap Allahumma sholli alaihi moga-moga ngampura Tuhan alaihi ngatas rajul Allahumma irham moga-moga mikasih Tuhan hu ing rajul walaya zo gingsir ya si rajul pisolati ikut tetap ing dalam jura salat ing dalam salat mantadoro selagine antane isi rajul asalat ing salat dari surah biasa rabi palati sopi ing dalam barisan salat awal wa itmami sub lan nyampunakeun pira-pira barisan wa taswiyatiha lan ngaratakeun subuk. Rasulullah SAW lau ya'lamu lamun tawuru anasu sapa manusia maing barang pinide kang tetep ing dalam adan wasopilan barisan ala wali kang awal semalam yajidu maka kari-kari orang berkoleh yasi nas ila ayas tahibu angin yen ta ngundi yasi nas ala ing atas simak las tahu maka yakti ngundi yasi nas sawu meratani sira kabeh supu pakuning pira-pira barisan sira kabeh pa ina taswiyata sop maka satu ning ngaratakeun barisan min tamamis salat ikut tetap sama saking nyampunakeun salat kharaja wismatu alaina ing atas kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakala Rasul ala tusipuna anata tusopuna anata ora dijajarkeun sira kabeh kama tusopu kaya oleh dijajarkeun al malaikat sapa malaikat inda rabbiha malaikat pakulna maka ngucap kita ya Rasulullah wa kaifa lan haleboh kaya apa tusopu den jajar kenal malaikat sapa malaikat inda rabbiha malaikat kala ngadoja Rasul yutimuna nyampurnakeun yesi malaikat asapa ing barisan awal kang awal wayatarasuna lan rapat atawa ngarapatkeun ieu malaikat bisop ing dalam barisan khairus supirijal yaiku leuwih bagus-bagusnya pira-pira barisan wong lanang khairus supirijal utawi leuwih bagus-bagusnya pira-pira barisan wong lanang awaluha iku kawitane ieu sop wasyaruha utawi ala-alane ieu si sop akhiruha iku akhire sop wa akhiru supinis utawi leuwih bagus-bagusnya pira-pira barisan cewek akhiruha iku akhire sop wasara tayarane iya si nisa awaluha iku kawitane sop adar suamis asar ipadati salati subhi wal asri wal hasi lan ngagegreh ala kudul jamaah ing atas ngahadiran berjamaah fi subhi wal isya wa karahati naum lan sengite turu qabla sadurung isya wa hadisa lan ngobrol ba'daha ing dalam seusi isya qala Rasulullah sallam karah makruhnya makruhna sare man salat isang salat iku salat isiman bardaini ing salat subuh lan asar
dakhala maka masuk di siman aljannata ing surga layali ja ornono manjing anara ing geni anaru sapa saharun sapa saji salat kang salat isyarat qabla tulisam sing dalam sese muncuk sarangenge wa qabla guruban sadurunge surup sarangenge yakni ngadahu nejai kang janabi al fajr ing salat subuh wala salat asar man salaman asubeng supa maka tusiman pidi materi ku tetep ing dalam jaminan Allah. Pandur maka ningali sira kabeh hu ing man pandur maka ningali sira ing man ya Adam ya ibnu Adam hai anak Adam la lubannaka ojo nganting nyuprih temenan ing sira Allah sapa Gusti Allah min dimatihi saking tatanggungan Allah bisa ing kalian segiji ya ta'aqabuna silih gantian ya si kabeh pikum saking pikum ing dalam sira kabeh malaikatun sapa malaikat di dia artinya ya silih gantian pikum ing dalam sira kabeh malaikatun sapa malaikat sip bilailing dalam waktu wengi wa malaikatun malaikat binahar wa istamiuna lan berkumpul ya malaikat fi sholati subuh dalam salat subuh salatil asri sumaya ruju maka kali-kali munggah ya malak alladina tegese kang akeh batu kang ngenteni kang nginep batu kang nginep isi aladina pikum ing dalam sira kabeh bayas aluhum maka jajaluk ing malaikat Allah sapa Gusti Allah wa ta'ala wa Gusti Allah alam iku langkung lima bihim kalawan malak kaya pataroktum alebo kaya apa ninggal sira kabeh ibading pira-pira hamba ingsun kaya kuluna maka ngucap ya malak tarokna ninggal kita hum ing aina ibad wa hum halu ibad yusoluna iku lagi salat ibad wa ataina lan makakeun kita hum ing abad lan datang ingsun nekani ingsun kita hum ing ibad wa hum halu ibad yusoluna iku lagi salat ibad ada susadis sadisa asarapi paleti yaumil jum'ah wa sholati hajum'ah wal iktisala lan adus wa tatajub lan nganggo wangi-wangi lah kaduwe karena arah-arah Jumat. Qala sallallahu khairu yaumin utai lebih bagus sedina talaat kang muncul alai ngatas jam samsu apa sarangenge yaumul jum'ah iku dina jum'ah fihi kuzat ing dalamnya mukhalaqat diciptakan Adam musapa Adam wa fihi yaum udhila dan anjing kena ya Adam aljannata ing surga wa pilan ing dalam yaum ukhrijat dan ta'akan ya Adam min hasaking jannah man tawada aman pasana maka kali ngabugus ini siman udah ing wudhu sumatan isiman al jumat ing salat Jumat pas tama maka kali ngaregepkeun isiman wan sota ngupingkeun isiman wan sota lan ngaregepkeun isiman kupira maka dan lampura sapa isiman ma ing lahu kadu isiman mau barang bainokat tinggal ta yaum wa bainal jumat wa ziyadatu salasataini lan den tambahat tilu pira dina waman lan uang masa kang gepok isiman al khaso ing krikil pakod lago maka teman-teman laga iya siman layan tahiyanna yakti nyegah temenan akumun sopo pirang-pirang kaum an wad ihim saking ninggal kenai kaum al jumating pira-pira Jumat awlayah tamanna atau yakti ngecap temenan Allah sopo Gusti Allah ala kulubihim ingat saya pira-pira hatina akwam terus sumalayakuna maka kari-kari sama yang dalam kene sama apa suma maka kari-kari yakti ono temenan iya si akpam minal gopiline ke setengah saking ngongkang lali kabeh ida jahadukum sabasari sira kabeh jumat yang jumat payah taksil maka becik adus isyahat adar susah bahasa rapi badil maka makruhati fi salat wa tahrimil muru lan harame ngalewat baina yadain dalam hari penungkang salat wa duhulul manjing pina-pilating dalam salat sunat pada suruh il imam ing dalam sesuatu mandangi imam warapira silan ngangkatkeun sirah qablahu imam qala Abu Hurairah naha nyegah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil hasri saking aikna nolak cangking di salating dalam waktu salat wa qala lan ngadau ieu kanjeng Nabi la salata arana salat iku maujud bi hadrati ta'am ing dalam payunan papanganan gitulah la sholata ya wahu wala sholata lan orang ana salat wa huwa alaihi sirajul yudafiu iku kang aina mengkek ye sirajul al basa ini ing dua hadas nanti kiihnya jeung nahan ngising mabalul aqwami ora nono
balu kare piro-piro kaum yarpa'u kang ngaluhurkeun ieu si aqwam absor kuming piro-piro ma balu utawi opo sawiji-wiji